anakku ngger, assalamualaikum lupi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Masya Allah. Allah, ya Allah, Masya Allah. Barang ngaji karo para kiai fasih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masya Allah, alhamdulillah. Syukur, syukur. Selendang, assalamualaikum selendang. Selendang, assalamualaikum. Ki bocah turu apa melek sih? Melek, Pak. Aduh. Kenapa, Kang? Bapak kae uluk salam. Wong Islam kuwi jawab salam hukume wajib. Siapa sih ora jalanaken wajib dosa? Kang, wong dakwah agama aja ngotot, Kang. Santai bae. Santai pilih hikmah. Permasalahannya itu masalah pilih hikmah. Jawab salam itu hukumnya wajib. Gini kir Bapak sabda daya, Bapak merdot, Bapak semar, kirim salam, uluk salam, kudunya dijep. Tenang baca gemes-gemes, santai bewis. Kanjeng-kanjeng Nabi be penyabar kah, kon paling-paling golek bejenggelan. Perkara ini perkara kising hak, perkara penting. Salam itu adalah doa, doa. Insyaallah, insyaallah. Ayah wong ngarep cukur yang bledos kayak gini, kayak yang masyaallah masyaallahan. Insyaallah, insyaallah, insyaallah. Assalamualaikum berarti keselamatan tumrap kon kabeh, timbuhi rahmat diemandane Gusti Allah, timbuhi barokah dicukupi karo Gusti Allah. Ya Allah, bisane orang jawab masyaallah masyaallah masyaallah. Ya Allah, ya Allah, nyuwun pangapunten ya Allah, nyuwun pangapunten adine kula Srenteng ya Allah. Wong rai mung njaluk pangapura dek kowe urung karo diterima njaluk pangapura wong. Oke, tolong dijawab. Iya Baul Masail ya. Bener Kang, sing arane wong jawab salam ke hukume wajib. Tapi wajibe wajib bareng-bareng, artine pardu kipayah. Dadi arane sing wis jawab wis. Ora perlu ngotot kudu seru, sir ora apa-apa. Ana sebabe salam sing ora wajib dijawab. Angger dijawab malah salah. Salame wong Kristen dudu. Salame wong kafir dudu, salame wong alim. Masyaallah, masyaallah. Sebutna ndeleng, sebutna. Salam sing ora wajib dijawab kuwi anak. Salame apa? Salame imam dalam salat jamaah. Kuwi tulung aja dijawab. Engko imame assalamualaikum, makmume waalaikumsalam, bubar sembayange, Kang. Mana madep mana wis. Mana madep mana. Lah. Nais terlat nais. Niku wong mati kali wong urip niku jare kiyaine wau tesi wonten hubungan leres. Sing bisa jelasaken si Lupit ora bisa, si Srenteng adimu niki sing jelasna bener. Nyung ayung meragu karena ro kemampuane. Aja deleng maring casing, sing penting sinyale. Angger wong nontone mung kulite, lah ka wong gelem tuku duren
sebab kulite duren kue nyucusi tapi jerone duren kue enak dipangan. Rongo kena rongo kena tak jelasaken mancing orang mancing kudu tak jelasaken soalnya nyong tak timul karo wong tua paham. Ya wis ini kaya ngapa kon salah tak hajar kon. Oke mundur dua langkah krek. Nah sering maca ayat kursi itu lio primen sing arane wong mati karo wong urip. Wong urip kuwi duweni raga sukma karo roh. Kayong ora tenso jok ya. Jero kita kurang jeroe di ngopetek kok kaya ya. Raga kiye sing pangane nganggone sega jamblang gudeg mie seul sega ya kuarane badan sukma kue angger sampean turu roh karo badan gletak tapi sukmane mendhuwur kue sing mengko dadine ngimpi. Sukma kue tergantung mangane tergantung pergolakan darah. Kang rana wong turu kadang kala grayasen sebab apa ora tenang pan turu ora maca donga. Dongane wong turu primen dongane wong turu ora bisa sik kono ketemu ketepuk brek dekok blek kaya ketok maca goblok maca donga. Dongane wong turu kuwi pancen cilik-cilik apa lho kok dongan tidur donga mau tidur bismillahirrahmanirrahim bismika Allahumma ahya wa bismika amut artine yembuh. Menyong pisane maca ngarepe apa maca arep ora kudu ngerti artine macane pe wis ngibadah. Oh iya ya mulane anger wong nguga bocah lagi turu ke aja kasar mengko mlebune sukma bles bocahe bisa tenggelang paham kaya dono kaya sing nabu jenglong tenggelang bergase karena badogan tok. Iya ya tapi anger mati anger manungsa mati sing gletak ragane sukma karo roh manjat. Oh iya ya kenang apa wong sing mati weruh sing urip kenang apa wong sing mati weruh sing urip sebab sing urip isi mengandung roh karo sukma. Roh karo sukma disawang saka roh lawan sukma katon kenang apa sing urip ora weruh badan sukma karo badan roh karena isi ketempelan badan wadeg ya kue badan sing senenge ming badog mangane menungsa nyontak takon nger kucing mangane apa daging diwene godhong turi ora gelem angger wedhus pakane godhong turi diwene daging ora gelem. Nah kucing be tertib wedhus be tertib angger menungsa primen daginge dipangan rambanane dipangan wedhuse dipangan sak kucinge dipangan kabeh kowe mangnung sia paham. Oh iya ya iya darani kira-kira ana sing weruh apa ora ada yang bisa weruh badan roh dan badan sukma siapa wong sing uripe bersih senengane nyong pengen bisa carane nahan ambekan suwene sepira telung dina modaro atawa satu dina tapi ora mangan gula ora mangan uyah wani angel kejaba ila kecuali bocah cilik-cilik nyong tau
duwe ponakan mati, duwe anak cilik arane Asril, barang lubar tahlilan. Ya. Terus kowe si Asril ngomong, "Kae mama ning pojok, kae mama ning pojok, kae mama ning pojok." Bisane bocah cilik ngerti, sebab bocah cilik durung balik, durung ngerti dosa, durung lakoni dosa. Sing arane balik ya apa? Nah, kene-kene. Ya bahasa dikurangi mana kan? Doyok, aja ngedek nafas, ngasip. Singarane wong balik bae tandane ngimpi. Iya ya. Teles katoke. Ora kowe cirine wong balik pimen. Cirine wong balik si bapak durung ngerti. Senajan si bapak wis balik pirang-pirang. Singarane wong balik iki kaya kiye? Angger bocah wadon dikatakan balik apabila bocah wadon kuwe nyawang wong lanang wis embut-embut. Warane balik. Embut-embut apane ku? Cicing. Cicing kula gandeng goblok. Oh, wis embut-embut wadon. Yen wong lanang dikatakan balik, angger bocah lanang weruh lawan jenise, uwis cegut-cegut, weh berarti balik.